Di loro telu 3.700.000 Mas. 3.700.000 oleh telu iki. Iya. Weh, masuk toh. Iki bahane apa iki lemari? Lemari kayu jati gone Mas Budi gak jadi gak usah kebayar balik nang sopire Mas. Lah kok lemari jati kok murah men Mas? Delok sik. Jajak kaya apa? Nah, iki siji. Deloken bahane full kayu jati Oh Mas. iya serate ketok jati asli nek iki. Custom motif request dalam iso. Wah, oke ya pilihannya berarti. Oke. Nah, deloken iki. Bahane yang full kayu jati. Oh iya, heeh. Tanpa kaca. Lah iki sing gawe kaca Mas. Oh sing enek kaca. Dadi nek njaluk kaca kabeh telu-telune ya iso. Iso regane padha 3.700.000 ae. Kowe oleh telu. Lah nek aku nek tuku siji ngene iki regane piro? 1.300.000. Diterne ya nek tuku Yo siji. gratis ongkir gone Mas Budi Loh, nggih. gratis ongkir wilayah ndi wae? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madurawi gratis ongkir bayare COD Mas. Wah, wis dijamin amanah ya. Yo amanah barang teko nek gak sesuai, gak usah kok bayar. Lah iki umpamane barang sak meniki ya toh, wis diterne gratis ongkir. Heeh. Lah cara pesene piye? Yo diklik bio properti Mas Budi Bebon itu to Mas. Heeh. Di bawah bio sing bawa titik mi to wi. Heeh. Satu kali terhubung karo Mas Budi langsung. Oh, wis simpel ya. Simpel, murah, amanah Mas. Oh iya, heeh. Mas 3.700.000 ae. oleh telu ya. Heeh. Monggo dulur-dulur. 3.700.000 dapat 3 barang. Jati semua ya, monggo langsung diorder ya. Monggo.